Lilanono pamit mulih. Ngono kuwi to? Ndak iso. Kawula nilarke kuwi to. Malah ora usah. Lilanono pamit mulih. Mesti kula intip jodhone. Wong sing bisnis lirane nadyan abot jroning ati tinggal dika wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi wong kawula saderma nglampahi mung sakmene atur puji karya raja sering kirim warta empan-empan ninggal dika yen to ngati digawe kuciwa batin kula mboten lila yen to nganti mung sia-sia Mas Tunggeng kawula sagotra mbok bilih anggenipun derek mawi bagyo nyuwun wonten Gung Samudra nyuwun awasi kang kapijan supaya dumateng kadang kula Mas Gufron Lilanono pamit mulih yen to nganti digawe kuciwa bat enggak atuk sulih wong sing bisa ladeni selirane pancen abot jroning ati yen to nganti wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi yen kawula sadrama nglampahi mong atur puji karya raharja sapungkure aja lali asring kirim warta nadyan nabon yen to nganti digawe kuciwa batin kula mboten lila yen to nganti mung sia-sia Jonggrang manut toyo ayu kowe tak boyo kraton penggenge Kang Mas Prabu Gos goreng palagan
manuto Kang Mas Puku Boten. Nggih. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mongkal yen aku nandhang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe jatuh malungkung. Barang iki kanggo kuturung rampung. Bila mati Kang Mas Prabu Kupala kang seda labuke ngono segara. Tobat-tobat kowe wanita terhormat. Ora ngerti yen gandung lanange jagat. Putra ratu Pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Bandawasa. Rajonggrang manuta sun pundhut garwa. Jaka Bandung aku duwe bebono. Candi sewu suwengi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak turuti. Prawan Sudi. Spesial kagem Pak Gudrek Prawan Sutri sakmenika Pak. Sembarun.
saiki ngepes tresno sing tak suwon sliramu bayar mangsa aja dume saiki dadi wong kondang elingo janjimu biyen nalika ning sargedang gedang raja saiki dadi sajine ning sliramu tok salawase ning kandhamu kabeh ra ana nyatane barang dadi sinden kondang pon karo aku malah ece yo ngatemi saiki pancen ayu Pak Sentut yo ngatemi gawe hatiku aku ngerti suaramu akeh sing nunggu sapa wonge ora kapecot esep lan guyumu mas kepor eling ge ngatemi mbok ya eling sampurmu sing abang yo dadi kepeling nalikane biyen urip kekurangan pengen tuku sampur abang tak rewangi golek utangan nggih jroning suka tansah eling lan waspada jaya-jaya ning Wijayanti lebur dening pangastuti Purwa Madya Wusana saking kadang-kadang Surya Laras Gana Audio HR Pro Media Bapak Slamet Gotra Kalawangsa anamung saged nyuwun agung ing samudra pangangsambi ing wasana bila taufik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo boleh kanca boleh.